kamu proto. Kue kudu reti. Kue duwe 2000 pora. Arep tak nggo ngopo? Aku arep ngileh. Tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Proto. Wah, iki kata-katane suminten milenial iki. Jaluk dit 2000 barang nggo markir atimu neng atiku, atiku ora ono tempate parkir. Apa ora ono? Ora ono. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyileh kabel wae Suproto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrum ke atiku neng atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang lekum bajol awakmu ngatek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kue kudu gelem Broto. Kue reti pora nek ana tiga hal sing dicaluk karo misale aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon caluk tiga permintaan. Apa? Kue ngerti sing tak caluk apa? Apa tiga permintaan? Kamu, kamu dan kamu. Kue kudu gelem Subroto ora ana lanangan liya sing tak tresnani kecoba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek? Terus apa nih? Ayo, ono piyayi ngono kok lanangan? Piyayi priyantun lanang, lanang jaler. Ah, ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae? Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang yo tak tembangke yo Broto. Iya. Sopo reti nek tak tembang kowe dadi tresno karo aku ya. Sopo ngerti, sopo ngerti. Yo. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso kepranan atiku. Kuwi sinom grandel. Memanismu anggo jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikiro. Aku cek betah, suwe-suwe aku melumah. Suwe-suwe kok ngapa? Melumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Sayang. Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha, Pak. Berarti saya harap kerajakan sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsia. Cempluk sing ngendi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plop. Plop Cempluk Warsia rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luweh pinter kowe saka aku Cempluk Warsilarjina Waljina Warsia? Maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Yo. Kowe sapa? Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora, aku famous lho ning Instagram ono, Twitter ono, ning WhatsApp yo akeh. Famous ki panganan opo? Hah? Famous ki panganan opo? Famous tuh terkenal. Kowe iki yo cemplon deso banget sih. Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Instagram. Ketoprak kok Instagram itu orang ngendi? Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine yo Instagram barang. Iya. Dan Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal ya. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa Orcharus Allah. Salah. Sapa jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Iya, aku suminten ki ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Miki mbok ngaca. Nggih. Ngaca. Wis ben dina. Ngaco wis ben dina. Terus ngopo nek aku ngaco? Deloken lho. Karo aku jal bandingno. Sopo? Broto. Piye den Mas? Wah, ayo milih cemplok wis ngirit kasur. Wah, ora. Duwe pra. Cemploke njaluk dibanting.
di kowe karep di rabi karo broto mau ada deke kasur ora apa-apa empuk embang kowe lho apa aku ki cantik ya model internasional cover girl kulintang darat apa kurus tinggi kutilang kok kulit kowe singkatan nomor kutilang darat apa kutilang kurus, darat tinggi langsing apa dada rata jangan ngomong nek tata rata apa nek ape sing ra rata apa piye lho ya jelas sing berisi nang sing ape kandhane ya jelas nang sing berisi napa sing mboten wah aja takon iya aja takon perkara kuwi aku sakanane sakanane karo aku ra gelem lho kok kacamatane kedep matane sing gedhe oh matane sing kedep kedep tes mak kacamatane mosok iso ngene-ngene ya iya aneh iya wah iki kalang sinden saka blasteran iki dadi nek omong angel iki pancen bapakne Jawa mbokne gembel ya ora apa-apa aku dipadake wedhus ra apa ngerti ngerti deh dipadake wedhus ora jengkel aku ra apa-apa sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa beres muni wedhus lah muni apa ulet apa bebas ulet ya ora kaya iya mbak ya jarene aku kaya biting kaya ulet apa? Kaya biting kaya ulet ya memang kurang karena kan kamu masih jomblo iya besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri ora ditasek-tasek lumayan kok tasek-tasek kuwi gatel apa piye tanganmu ting kene iki ngomong kaya ngomong tasek-tasek sah kok mesti kurang gawean lho iki sesuk-esuk paling ya ngusungi Depok barang wanting iki wah wis ya ora kok ya sinden kok ngusungi Depok ya hiperaktif iki pamerkane ora iso meneng wong ora iso meneng kok ngopo meneng kok bokonge dipindahke wo pindah tengen kok wis ndase dilebok kene kok wah pusing karo sinden sisi ya ora wong iki karo kancane kok ngendas-ndaske lho iya cahitan ora ya Mbak Elisa kesowan Mbak Elisa or karo Salaso ayo memberi doa kepada anu dusun desa Temuwo desa Temuwo basa Jawa lho Temuwo itu artinya apa toh Pak aku ora ngerti iku takon Pak Lurah oh bukan beda apa tukul Temuwo iki tukul tukul tumbuh grow up grow up. Iya. Dukul. Dukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sikek tak mikir basa Jawa e. Inggih kula sowan wonten tekip tumuwu. Mugi-mugi sedaya sehat amin lancar rezekinipun amin terus sane lemah subur lemai subur toyonipun kata amin dapet dagang ya gula kemurah atau lelara wah pinter amin